Oten rayana semuri sing bae. Para parisan amor penyerat Meriksanganane kang mrek kanan sing kasih Kukokan sabeko Marek oten prayatna semuri seka balik Wilah ngawi kena mastu Purama Sidam. Aumawi kena mastu Purama Sidam silat maringkang jagat karana sirang tandha kasisaning bisana. Sono sinambung nangening mlebes temaksil stantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tetula-tulat maring labding parabdya. Wini suda trengkang dinama Dhamma pinarti tameng lalata manyo tekap pasananing Gobita. Tawang renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang marwahing kata Sidabyarta madining Wayang Purwa perwakaning kandha narik tuting basa dongeng kuna Ngamusurasa yen narasaya karaos pelasare anggrasa wani muruhing diri rasa rumangsa angrumangsani ulur jalma ngilokaca jarweh wis nrakop caing carita lebet wis kagelar jroning pakeliran ya Gusti Jatra mbeksani pagelaran ing Purwa. Surya Candra darum nyuwang Kartika wis kunurba treteng ngawasa. Sahari ratri angitri bawana para teking duksina gilur kemandi. Temadati petanganing dina sasi warsi windu yang sarwa abad. Tentung lantang kartu mangkarto isini rambun toya jawah padang krembyak dado padange kutu-kutu alang atuga Brana yang Bratya dado beranan tanpa wicalan
dadu padang trawas nari sanjiwang renang ing sumur bawani jagat munggo jagat wetan tuk mungup-mungup munggo kalengan wukrabang merkangkah lamun kang syayan dilat-dilat bumi saya dangu sumur sanjiwang arko katos moblak kanan kiri ning abang ismu jenar kapur bawan sinari sanjiwang basonto tanem to katon ijo royo-royo hamangku gunung kang biru moyo-moyo pujo ing gunung kini mulan getanu kasih liring para bansono lenggut nganti kaya gunung makuda mego tanpa tawis dangu soleh kawula tasih teno arso aku poe buku garap tegal sawah anglo sulur tatana pedhoti sinambi sendulan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawanana pirembakan somor wangi sang wangarko saja dangu saya inggil wis katon mala sinar jagat durung papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samya lebut yudha rebut jor bekukuwung parandening mangke mapan wonten sak madyaning padukuhan sinebat klambe sireng ya sinebat padukuhan ingkang kadempel ya ingkang kabulutan ana desa Panjardawa papane miring pinaraden marga-marga mangayat minggah tepine pinager turus kelayan lantara saben wis mau pinager banon wiwaraning kapura winangun pura binelah ing tengah sinartan sesanti bine katunggalika anenggih pernah ing padukuhan Karang Kadempel awasta Karang Kadempel krana bumine subur sadengah ingkang tinandur kawurihan dadi palawija parigogo dudha ngasak raja lele datang kantun taneman pala sami ngrembaka nenggih pala gumantung pala kewendhem pala kesimpar tuwin karang kitri wae anggem buyuk ngemoh-moi sinebat klampis sireng labet tengahing dusun wonten wit klampis ingkang cemeng ulesipun sinebat karang tumaritis mengko werdi panggenan mirah toya sumber agung sendang tlogo mring masabinan kinarya ngancari pari naratas ilining tirta kinarya panggoyanganing sapi tin pasabene bebek nyang meri tengahing duka Karang Kadempel wonten papan jembar sasana winangun joglo pinayu sirap werksasana saka guru werksa Jatiwasesa blandar tengah angglagah dumadi saking jenglot Walikukun Jerambah Winaraden tinalasah Sela Seta lawanging Wisma Werksa Cendana inep saking werksa pelem tali jiwa taritisan kinantung lakari kinambaran Bathara Ismaya lagi anganglang bawana kinelar kinulung anut kapatlanira naratas prapteng pelataran sinebaran pasir samudra lenggono tawa ingkang lenggah wonten samataning lincak sewela nenggih saking Lurah Semar Badranaya ya Duda Manang Munung ya Bojogati ya Saronsari ya Sang Nayantaka ya Sang Ismaya tatar mantra-mantra rajan tata lair drajating aceplik batur nyang kono kawan abdining para Pandhawa nanging tata lair tata batin menawi den sawang tanpa pintu kaya dene panginjawanteng Sang Hyang Ismaya ing kayewangan prawiling mangke Sang Hyang Ismaya ya Sang Ki Lurah Semar Badranaya ngenya lenggah wonten ing Repat Agung Padukan Karang Kadempel kayap sanjaring para mban jedhi yen Sinandra kalamun ta widodari ingkang ngiring mandhaping jawata saking kayewangan Jenggring Saloka Sang Lurah Semar Badranaya amengkaraken Pilenggaira ingkang putra nenggih Panakawan ing Padukan paring apus nenggih saking Lurah Bagong ya Lurah Bronjong prandening mangke karaos bingung madaning penggalih Sang Lurah Semar Badranaya awit rikala semanten nampi rawira
Sang Yopro lancur-lancur Pandhawa Priyagung putra saking kasatran Jodipati ing tunggul pawenang nenggih nata ing nggondani Sang Gatotkaca ya Raden Gatotkaca ya Rimbyatmaja ya Kaca Negara. Sang Raden Gatotkaca mengkeraken minggahipun ing Ngraka nenggih satring jangkar bumi nenggih Sang Raden Antaraja dhateng kantun satra nunggal kewarisan Sang Bambang Antasena. Mulat sepining swasana wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel datan wonten kang samya sumewa kejawi Sang Yopra lancur-lancur Pandhawa ameng nungga wedharing sabda pangandika saking Sang Lurah Semar Badranaya prantiring mangke Sang Lurah Semar Badranaya datan nglempaken sangyaning para kawula dasih amung nampi rawipun Sang Yopra lancur-lancur Pandhawa sumawana Sang Lurah Petruk Anrong Bolong datan kantun Kelurahan Nalagaring ingkang ugi samya nderek wonten ing paseban prandening mangke katingal tidhem jroning madyaning pasiwakan nadan gugudhongan datan ing ngobah samirwana datan mampah kampiyarsa mung ungling manuk perkutut nyang terkuku tan kantun ungling swara podhang kang deringah dening Sang Lurah Semar Badraya sigra marep angtikan dadi pangling Sripandika Sang Kayanta kang dereng kababaring lisan. Mangkono ilmu sanyata sanyatane mung weh rasaping ati bungahing aran cuklo sugeng tias kalamun denina nora kaya
si punggung kanggoku mronggong mugungan sadina-dina ngremeke padane urip Maroto ku markelanggar nganggoku mrunggong pindha atane belgegek ugak-ugak sadulita mel-mel rapati nduga mana Bagong. Apa, Pak? Ning atase ming sak gubuke awake dhewe wae. Lah kok iki kedayoan kerawuhan para priyagung-priyagung tak sawang sing rawuh mrene Ndara Gatotkaca karo para lancur-lancur Pandhawa to le. Karep de panganan apa awake dhewe ra deduwen. Ha iya. Arep nyuguhi apa ya ming ora ndek deduwen. Wis ya piye-piye wae ditampa kok, Pak. Ha iya. Ya arep kepiye wae ya berarti cen ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa ki gatek karo awake dhewe arep awake dhewe ki ming Panakaman. Arep awake dhewe ki ming derajate ngaceplik. Ha iya. Ning iki mbuktekke ndara-ndara rawuh mrene iki do tresna karo pake. Bagekno, Pak. Ora ndek ora dinahi wedang, ora dinahi pancitan ya ora apa-apa. Ngibarate wong mara daya kuwi nek wis ikhlas lahir batine iki arep sak pirembakan karo pake. Ngibarate seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Iya. Iya. Tak bagekne rawuhe Ndara Gatotkaca. Heeh, kuwi kok ndak selak ndara duka. Kok ndak awake dhewe nampa dosa. Nuwun mangke Ndara. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca wonten ing Karang Kadempel. Lah to, angine gedhe banget Kelire iki nganti arep kaya arep mutah-mutah kok kelire. Ndara Gatotkaca. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca teng Karang Kabulutan kula ngaturaken pambagya raharja Ndara Rimbyatmaja. Antuk pamujine Siwana Yantaka.
Slamet tekaku. Ora ana alangan suwiji apa. Nggonku prapta ning padukan Karang Kadempel. Ya mung ora liwat aku ngaturke sembah Gatotkaca Tampanono Yawa. Mengke riyen Ndara, mengke riyen. Kula kok kaget sampean ngaturke sembah karo Semar. Ampun ngowahi adat lho, Gus. Ngowahi adat lho piye? Adat saben kula sing ngaturke bekti kalih Bendara. Merga kula niki ming derajating Panakawan. Kula bature sampean, kula abdine panjenengan. Mosok Bendara kok ngaturke sembah karo abdine niku mboten pantes. Saru nek dipidhanget piyai kathah. Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Yektine nggonku ngaturke basa kelawan Siwana Yantaka kuwi. Ora kok ateges aku nyembah kelawan derajatmu, aku ora nyembah kelawan pangkatmu. Nanging aku nyembah marang tata batinmu. Ya to pancen bener, Siwa Semar ya Siwana Yantaka kuwi ento disawang tata lair. Ki pancen derajate ngaceplik, derajate Panakawan. Mung batur loro saudon telu saurupan. Nanging yen to Gatotkaca nyawang Siwa Semar kanthi permana jati. Tan prabeda Siwa Semar kuwi kaya dene panggeja wantai Sang Hyang Wismaya. Mula sing tak sembah ora kok derajatmu, ora kok pangkatmu. Sartane apa to darunane dene Gatotkaca. Ora malang kerik sartane aku tata krama ya senajan to ngoko. Aku ngaturke sembah ana ngersani Siwana Yantaka Tampanono Yawa. Jagat Dewa Bathara. Nek ngaten rak cetha nggih nuwun sewu Ndara. Mboten kok ateges kula ngegungke kalih kalenggan kula menika babar pisan mboten wontene sampean pun iso prisa kaya ngoten niku. Kula malah seneng banget, kula seneng banget. Kula tambi kendela sami-sami mboten langkung kaprayogekna lenggahipun Ndara Gatotkaca teng Karang Kadempel Ndara. Siwa Semar kaya wis ora kurang prayogawa. Ndara Antareja wilujeng rawuhipun Ndara. Antuk berkah pamujine Siwana Yantaka wa Badranaya. Slamet tekane Antareja nggonku sowan ana ing Karang Kadempel yen ana ing Lampis Sireng ora ana alangan suwiji apa kepareng aku ngaturke sembahku Tampanono Yawa. Niki ya kok padha kalih adine. Kula tampi kendela sami-sami Ndara Antareja. Mboten langkung kaprayogekna anggenipun lenggah kaya ora kurang prayoga, kaya ora kurang kepenak praptane Antareja Siwana Yantaka. Ndara Antasena rawuh wonten ing padukuhan mriki kula ngaturaken pambagya raharja nggih Ndara Antasena antuk berkah pamujine kakekne apa kakekane kakekne Nayantaka slamet tekaku Di ora ana alangan suwiji apa ya mung Antasena ngaturke sembahku Tampanono Yawa. Konjo ana ngersane kakek Semaya ya kakek Dudha Manang Munung ya Bojogati ya Saron Sari. Kula tampi Ndara Antasena dawah sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang sekeca sowanku ana ngersane kakek Nayantaka. Tole kowe mbagekno. Nggih, Pak. Wajane aku riku Riku sebabe merga awake dhewe nampa tamu, nampa rawuhe para ndara-ndara lancur Pandhawa ki awake dhewe ora ndek sugata apa-apa, ora ndek pasugatan apa-apa, ora ndek suguhan apa-apa, wedang ya ora gablek, panganan ya ming nyolong. Mosok ya awake dhewe pantes wae mbok diaturi kondur wae kuwi. Ana daya kok malah ditundung kon lunga. Prayogane ya dibagekke, mbok menawa ana wigati sing arep dingendikake karo aku. Nggih. Ndara Gatotkaca sarawuhipun Ndara Bima Siwi. Sarawuhipun Ndara Rimbyatmaja kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Bagong tak tampa. Ora liwat pangestune Gatotkaca wae Tampanono Panakawan. Nanging nggih sampun sanget anggen kawula pundi? Mboten langkung kaskecaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, kaya wis ora kurang prayoga praptane Gatotkaca ana ing padukan Karang Kadempel. Panakawan Bagong
Ndara Antareja Ndara Antasena bekti kula konjuk Ndara. Pamujimu tak tampa sembahmu ora liwat pangestuku tanpa nono Punakawan. Pamujimu, Gong. Ora liwat pangestuku tanpa nono ya, Gong. Nggih, Ndara kekalih sampun kepareng kula pundhya karya jiman. Mugi dayanana kasantosanipun Ndara Gatotkaca. Mboten langkung kaprayogaken nenggahipun Ndara tetiga wonten padukuhan ing Karang Kadempel nggih, Ndara. Ya, Punakawan kowe wis ora kurang kepenak. Bagong kowe wis ora kurang kepenak. Wis ora kurang kepenak, Gong. Praptakon ursane wong atuamu ya Siwa Semar. Nuwun sewu, Ndara, damel kaget. Rawuh wonten padukuhan Karang Kadempel enten napa? Enten wigatos napa lah kok teka janur Gunung Kadingaren? Mestine nek pancen Ndara-ndara lan Sur Pandhawa niku mbutuhke kalih Semar, mestine Semar sing ditimbali supados sowan wonten ing kesatriyan Pringgondani jangkar bumi menapa dening Randu Gumbala. Kok kalih nek umpama pancen rawuh Ndara-ndara lan Sur Pandhawa niku diutus kalih para Pandhawa terus wigatine napa? Napa ajeng maring pidana karo Semar? Napa ajeng duka kalih Nayantaka merga kula kurang nggone labuh labet tumrap negari Indraprastha. Ndara, kula aturi paring dawuh, Ndara. Ndara Gatotkaca. Siwa Semar, wonten timbalan. Yektine praptaku sak kadang lancur-lancur Pandhawa iki mung arep maturana ngersani Siwa Nayantaka. Sadurunge aku munggah ora ing pendopo padukan Karang Kadempel. Aku wis kepareng sak pirembagan kalawan kadangku ya Dimas Antasena. Babakan sapa ing menggone bakal maturana ngersani Siwa Nayantaka. Gatotkaca ingkang katuding maturana ngersani Siwa Badranaya. Mila saking menika Kakang Mas Antareja kepareng ingkang rayi sumela atur kumawantun lenggah menggaraken jeng adiku Kakang Mas. Ora apa-apa Dimas Gatotkaca. Ternyatane wis sak pirembagan sartane wis padha sarujuk yen lo sing maturana ngersani Siwa Nayantaka kuwi Dimas Pringgondani. Mekaten. Yo. Oh, wonten timbalan. Kepasang jujuk atuju ing ginu kaeloaning jagat gaweaning para Jawata. Oning wanci ingkang padha, oning dina ingkang ora beda. Nalikane dina anggara kasih kepungkur. Aku sak kadang ya Gatotkaca sak kadang putra-putra Jodipati ya putring tunggul pawenang nampa sasmita saka ngersane para Jawata. Nanging sasmitane kuwi mertandhake apa? Gatotkaca sartane kadang-kadangku Kakang Mas Antareja apa dene Dimas Antasena ora bisa mangerteni apa sing dadi merdining pasumpenan. Ya sasmita ing lumantar pasumpenan kuwi mau. Mula kang saka kuwi perkara impenku iki ya perkara sasmitaku iki bakal tak tanjiake ana ngersane Siwa Nayantaka. Heeh, Kak. Antasena iki kaget. Dhisik dhewe Kakang Gatotkaca ngendika karo Antasena, nalikane aku gregah wungu saka Nendra. Aku ngimpi, aku nyumurupi Siwa Nayantaka kuwi mangku wujude Sang Hyang Candra. Ya wujude Sang Hyang Rembulan. Lambasan aku tangi turu nampa pratane Kakang Gatotkaca ngandhake yen to Kakang Gatotkaca uga padha karo sing tak impekke. Teges Kakang Gatotkaca uga ngimpi nyumurupi Siwa Nayantaka kuwi mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan. Kamangka nganti manter tejane nganti sumunar tejane nyulapi mripate Antasena. Lah sing beda dhewe iki kakangku jangkar bumi iki beda dhewe. Ya pancen bener ngimpi nyumurupi Siwa Nayantaka kuwi mangko wujude salah sawijining wujud nanging sing dipangku Siwa Nayantaka miturut sasmitaning Kakang Antareja ora kok wujuding Sang Hyang Candra ki ora. Ning Siwa Nayantaka mangku wong wedok miturut sing diimpekke karo Kakang Antareja. Mbuh wong wedok kuwi sapa, mbuh garwamu, mbuh simbok kanastren, mbuh sapa aku ora weruh, mbuh bayaranmu aku ya ora weruh kok. Mula kang saka kuwi perkara iki arep tak tanjihake ana ngersani Siwa Nayantaka. Janjane Siwa Nayantaka ki arep duwe gawe apa?
sartane arep paring dawuh apa karo ngersane para Pandhawa kok nganti menehi pralampita sasmita sing kaya mangkono karo anak-anak Pandhawa wae Siwana Yantaka. Lae lah kok kaget atine Semar. Wong aku ki urung matur apa-apa, lah kok teko dadi ndara-ndara lancur Pandhawa wis padha priksa. Ndara-ndaraku wis padha uninga yen to Semar arep duwe gawe. Marata Dyaki paringa dawuh. Yen to munggo ature Siwana Yantaka yen to wancen Siwa Semar arep duwe gawe. Pengen duwe gawe apa? Gatotkaca sagu sabyantu. Ora tedheng aling-aling tedheng yen to pancen nggone Siwana Yantaka duwe kekayuhan mbutuhake prabiya bondo praja pringgondani tawunen Gatotkaca ora bakal mikir ringa-ringa aku ora bakal suwe lho yen to kudu ngaturake bebono ya brana picis ana kersane Siwana Yantaka kekayuhanmu apa wae paringa dawuh yen to pancen butuhke dana prabiya dhuwit lan sak panunggalane bondo jangkar bumi tawunen aku ora bakal wegah. Aku bakal sakbiyantu wujude glondhong pengareng-areng. Guru bakal guru dadi peni-peni raja peni tak aturake ana ngersane Siwana Yantaka wae. Kage kek paringa dawuh. Arep ndek kegayuhan apa sartane nggayuh apa? Apa Siwana Yantaka arep nggayuh wahyu? Apa arep nggayuh kanugrahan? Apa arep gawe apa? Apa arep mbangun meneh? Rumasaku kok sugih timen Semar ki. Bola-bali mbangun, bola-bali mbangun, mbangune iki ya ming sewengi gumunku. Kaya ora ana crita liyane wae. Mbungan bangun. Mengke riyen Ndara Antasena. Leh kula ajeng bangun iki ora kok bangun tata lair niku mboten. Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja mengke riyen. Nek kula arep gawe dalan, nek kula arep mbangun papan sing jembar, sing elok, sing megah, sing endah. Niku mesti kula pun nyuwun wonten ngarsane Gusti ben kula diparingi dana prabiya, ben kula diparingi kekiyatan, kula isa mujudake papan sing magrong-magrong. Yo. Nanging gandeng senes niku sing kula angkah, gandeng senes niku sing kula gayuh, senes menika ingkang kula jangkah. Pramila. Kula ora arep njaluk dana prabiya napa-napa kalih para bendara. Merga sing ajeng kepengin kula bangun, sing kepengin kula gayuh niku ming kawulane miturute para kawula. Sing ajeng kula bangun niku ming batine para warga masyarakat. Sing ajeng kula dandani niku ming pakartine para kawula, ming morale para warga ing Karangkadempel. Merga nuwun sewu. Mun 2 taun iki Karangkadempel kok gagal panen, Ndara. Kula bingung. Ampa sangka nggone para kawula ingkang padha ora nindakake manembah. Kula kinten Semar niku ya bendina iki ora kurang-kurang dawuh kalian para kawula. Padha manembah miturut kapitayanmu dhewe-dhewe, miturut kapercayanmu dhewe-dhewe, keyakinanmu dhewe-dhewe, agamamu dhewe-dhewe. Kula ora meksa kon duwe kawula teng Karangkadempel ben nganut kapercayan siji niku kula mboten meksa. Wong niku kapercayane dhewe-dhewe gumantung kalih atine dhewe-dhewe. Kula kinten ya wis ora kurang-kurang. Kawula Karangkadempel nggone padha manembah ana ngersane Gusti niku pun mboten kurang-kurang. Ning kok ya Gusti menehi pacoban 2 taun lawase niki padukuhan Karangkadempel gagal panen, Ndara. Sik kek, Ndara Antasena pripun? Nek sampean ngendika kok Gusti menehi pacoban ana Karangkadempel kuwi luput. Luput kula pripun, Ndara? Luput. Kuwi dosa gedhe. Merga nuwun sewu, padha karone kakekne Semar kuwi ngembe karo panguwasaning Gusti kang Arya Luka. Kudune diwenehi pancoban, kudune iki sampeyan ngucapke syukur ana ngersaning Gusti. Karangkadempel isih dinehi pancoban. Karangkadempel isih dinehi sengsara. Teges Gusti iki isih tresna isih gatekake kalaman kawula ana ing Karangkadempel. Beda karo yen to Karangkadempel iki anane ayem-ayem tata titi tentrem,
ora ana alangan suwiji apa. Ning kanane para kawula padha ora manembah ana ngersaning Gusti, ning kawulamu padha rupian-rupian, padha seneng-seneng, padha ndurusi marang mobal babale kanepson, lali karo sing nitake, lali karo Gustine. Lah kuwi malah sing bebayani. Nggih. Kala mangsane wong-wong sing ora padha nindakake ibadah, padha mulya uripe kuwi ora kok teges berkahi karo uripe kuwi ora. Ning pancen mulya-mulyane uripe wong sing ora ngibadah kuwi pancen diuja uripe karo ngersani Gusti karya loka. Wong sing ora nindakake ibadah kuwi diuja uripe dinae apa-apa, dinae kecukupan bondo donya, derajat pangkat panguwasa kabeh diwenehke. Ning janjane dheweke ora sadar, dheweke ora mangerteni, dheweke ora emut yen to sejatine Gusti kaya ngono kuwi ngelingke karo dheweke supayane dheweke kon manembah. Mula diwenehi bono picis bondo donya sing tumbuk matumpa-tumpa supayane dheweke ngucap syukur lantaran ngibadah manembah nang ngersaning Gusti karya loka. Kuwi wis ana contone. Contone Pakde-pakdeku Kurawa kae. Kae iki selawase urip ora tau kok sing jeneng negara Ngastina ke Taman Pegebluk ki ora tau. Ning Kurawane kuwi lho gumunku. Gumunku Kurawane tumindake iki maksiat tok, tumindake bendinane ming dem-deman. Sing padha duwe dhuwit ming padha royal. Bendinane ora ana liyane sing ditindakake kejaba mung tumindak sing ora prayoga, watak angkara budi candala. Ning gumunku kok negara Ngastina ora tau sing jenenge gagal panen, ora tau kok sing jenenge tekan mangsa ketiga ki ora tau. Bendinane dinehi banyu, bendinane dinehi awak sing sehat, rezeki sing lancar. Kuwi yektine ora kok pancen saka Gusti kuwi ora. Ning kuwi iki pancen Gusti iki nguja karo kawula negara Ngastina karo para sata Kurawa supayane eling. Diuja ku nek wis ana ing puncak kesenengane para sata Kurawa, Kurawa dipateni modar dinae ayab. Ayab niku ayab. Ayab ki Kurawa mati kabeh langsung bleng ngono. Asap ndara kok ayab. Lah ya cara Jawane ayab. Ngono wae. Wis ora sah kokean perceka bakune penonton mudeng kabeh. Nggih. Nggih Ndara, manut Ndara. Ndara Antasena ki pancen Ndara kula koclok banget ning pinter. Iya. Awake cilik sirahe gedhi. Awake klambine ming ukurane es kok. Ikete ukurane sewidak. Nek mboten Ndara Antasena mboten. Nganti kaya goteng e. Ha iya, Kang. Nggih. Kuwi Pak, kleru nek sampean ngendika nek Gusti kena ngapa kok menehi pacoban. Nuwun sewu. Matur nuwun Ndara. Jen kula sengaja kula matur, jen sengaja kula ngresula, sengaja kula sambat sebut teng ngarepe sampeyan. Ben sampeyan niku uga ngerti, teges nuwun sewu mboten kateges kula menika ngungkuli lho. Kula wau niku ngetes kali lancur-lancur Pandhawa kira-kira wis iso mangerteni marang sangkan paraning urip, marang sangkan paraning dumadi napa dereng. Wo lah trembelane nek ngono. Padha karo iki mau kuwi ming dites to iki mau. Lah nggih kula niku ming ngetes kali sampeyan. Wong sing baku pirembakan kula ngeten Ndara. Sampeyan mboten sak ketayalan menehi Prabiya napa-napa kali Semar. Wong niki kula kinten kula iso nglampahi dhewe, kula iso nindakake dhewe, kula iso nglakoni dhewe. Nek mung perkara gagal panen nuwun sewu mboten kateges kula ngegungke Semar niki dewa. Kula tak dawuh kalian Mbok Sri ya Sri Sedana karo Betari Sri ben mapan ning Pedukuhan Karang Kadempel supayane kanan sing gagal panen kaya ngene iki ben iso dadi jara-yara tetandurane. Mbok kapan rampunge kula dhewe mboten ngerti Ndara. Arikat lampahing rata tan pantara. Prapteng rata arga sukuning rata heram. Heram kang tumingal dendeng saengga praja. Didemadaning kawontenan repat agung wonten Padukuhaning Karang Kadempel nalika semanten kagiat serta ninggali nata mringga tali Sang Prabu Anup Gatotkaca tan kantun Sang Raden Antaraja sumanu Sang Raden Antasena midhanget sabda pangandikanipun Sang Kelurahan Semar Badranaya
Dadya legek datanmu batatan musik nganti kaya prati mogole kencana. Ndadosaken kanyut pinangka warju kanyut minangka jaring wong keca. Warju jaring wong inang durung abangi durung manjing dasaring mertala kasaru geger jaba. Wiyang ngarsa tekeping murku wasih banbon wamuk apa to kang dadi darunane. Lambu ora ana macane gajah medha saka wantilan. Kejawi mung rawuhipun alindra saking tlatah sabrang. Minggah madaning pendapi padukuan karang kadempel ing karang kabulutan Galia kaya barongan tinanggap akarya kagar sang Yapurapana kaman Sumawana putra Pandhawa wau. Putranya budayane negeri Nuwun Semar. Monggo.
urung rampung leh ku matur ana ngersane para lansur-lansur Pandhawa. Bagong, apa, Pak? Iki kok eneng rawuhe Nalindra nek tak sawang saka busanane iki wong kota, Bagong. Teges Nalindra saka tlatah Sabrang. Kowe kenal apa ora karo iki? Aku ki mung wong kere ya. Kekancananku karo ratu-ratu kaya ngono kuwi. Ya ora mungkin to, Pak. Udu aku ora ndek kenalan Ratu Sabrang tur kancaku ki ya mung wong-wong desa kene. Mitra Wasti Paliya ngono-ngono kuwi kanca-kancaku kuwi. Iya. Heeh. Ora duwe kanca ratu kaya kuwi sing rawuh rene iki ora duwe aku. Iya. Kancaku kuwi bangsanane. Ya bangsanane wis pokoke wong tangga-tanggaku kene mengan ora ngasilkan jabaning rangka negara Ngamarta. Bagekno wae, Pak. Iya, Troling. Heeh. Nek ratu kuwi le prapta mrene arep gawe tentrem ya alhamdulillah. Teges Bapak kudu ngaturke panuwun. Ning nek anane ratu kuwi prapta mrene iki mung arep mbebutek banyu bening kanan karang kadempel minggir, Pak. Tak sikepe ratune. Wis dadi aturmu kok nek nganti kowe ndledek karo apa sing wis tak omongke. Lho mung kari pasrahke ndara-ndara lancur Pandhawa ora rampung. Jare sagu arep bantu karo gegayane bapak. Iya. Heeh. Ngono wae wis gampang. Perkara ngono kuwi sing penting tembunge, Pak. Iya. Heeh. Bageke ratune. Nuwun sewu sinuwun, sewu-sewu lepat diagung pangaksami. Wondene Semar nampi rawuhipun paduka njeng sinuwun. Rawuh wonten Pedhuwan Karang Kadempel. Kula ngaturaken pambagya raharja sinuwun. Lajeng jejuluk paduka sinten Nalindra saking pundi kepareng kula paring dawuh. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Kusike sadurunge aku nampa sing dadi ngendikamu. Semar, aku tak mawas marang kahananmu sike. Kados pundi sinuwun? Kowe iki jarene piyai kondang, kowe iki jarene wong sing ditresnani karo para priagung-priagung Nalindra iki padha njaluk supayane kowe sing ngemong ratu-ratu ana ing tanah Jawa kuwi supayane kowe sing ngetutke. Lah kok kananmu Semar? Seprana-seprene ngetutke Nalindra. Aku krungu crita kowe ngetutke kawit Prabu Sri Rama Wijaya nganti saiki ngetutke para Pandhawa Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma. Tak sawang pendapamu kok kebiyen mengene wae iki piye lho kowe? Nuwun sewu, tak takon napa kula ngetutke kali ndara-ndara niku napa kula dibayar? Napa kula nderekke para ratu-ratu sing pun kawruh niku? Napa kula njaluk supayane kula diopahi? Kula niku menindake darmaning tiyang agesang kedah tetulung marang sak padha-padha kok sinuwun. Lah nek kawontenan kula ming kaya ngeten, lah nggih kula mawon seneng, wong liya sing nyawang kok ora seneng niku pripun? Modar ora kowe? Urung apa-apa kok wis ngembe. Cetha nek ming arep gawe sengsara Karang Kadempel kimir. Kok sik dijak rembukan sikik. Kowe gelem apa piye? Yahene terus padha lunga. Ya ora. Ngono dirembuke ya diteruske. Ha nggih. Pramila nuwun sewu sinuwun, wong niku aja sok kulina ngembe, aja sok kulina semuci suci, aja sok kulina nganggep nek awake sampeyan niku wong sing paling bener dhewe, wong sing paling apik dhewe. Dereng kantenan, dereng kantenan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Wong nyatane kula kalih sampeyan nembe sepisan menika pitepangan kok. Sinuwun. Yo Semar. Antuk pamujimu selamat tekaku, nggonku mraptana ngersamu ana ing Pedhukan Karang Kadempel. Nggih. Yen to kowe kepengin ndangu kelawan aku, nanjike aku ki Nalindra saka ngendi? Takon karo aku Semar. Nalindra saka praja negara ing Lengleng Danu. Ya, praja negara ing Pagerwaja. Ya iki Prabu
Jaya Lengkara. Nalindra lengleng danu ya ing praja Pagerwaja. Prabu sinten mau? Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Yo Semar. Nggih, nggih. Ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa pangestu ku Tampanana Semar. Sampun sanget anggen kula pundi. Kusik. Kowe iki abdine Pandhawa kok ngingu kirik gedhe banget. Sono ingkang pundi? Mburimu kuwi sing matane amba, matamu kuwi. Menungsa aku ki, Bos. Wah, kirike iso omong. Kirik-kirik dengkule meloncat. Menungsa iki anake Semar. Anake Semar sing ragil. Kowe nek ngerti bintang tamu kondang glondor ya iki lho kuwi. Anake Semar sing ragil. Heeh. Sapa? Bagong. Wah, Bagong. Yo. Kowe iki arep ming wong kiri ning jenengmu tekan negaraku lho, Bagong. Kawulaku iki padha kayungyon karo kowe. Mergo kowe iki kulinane ndagel, kulinane kowe iki ngelucu, kulinane kowe iki banyol. Heeh. Anu nggih sinuwun, bekti kula katur sinuwun. Tak tampa Bagong pangestuku Tampanana. Wah, ora nyangka, ora ngira, ora nyono. Aku iso ngerti raimu sing asli bolelik banget. Ya ben. Elik ra apa-apa ya Pak, penting Dedet. Ah iya. Wong elik nek Dedet ndek kuwasa ngono wae. Gampang wong urip ning alam donya ki ming kaya membalik telapak tangan kok. Bekti kula katur tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi akarya jiman. Prayogaken sinuwun Jaya Lengkara. Kaya wis ora kurang prayoga praptane panjenengan ingsun ana ngersane bapakmu ingkang Karangga Dempel. Nggih, Semar. Wonten dawuh. Piyai-piyai sing padha lenggah ning mburiku ki sapa? Lah niku dayoh kula. Dayohmu? Nggih. Wong arep nanggap ngono apa piye? Senes. Niku senes kok wong arep nanggap niku mboten. Wong kula mboten buka tanggapan. Niku ndara-ndara kula. Sinuwun. Ndara-ndaramu sapa? Sing wonten wingking sampean pas niku nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Prabu Anom Gatotkaca. Ah nggih. Jagat pangestu ngoro ayaptara jagat. Semar, wonten dawuh, kowe ngerti apa gak? Pripun? Satriya-satriya ning negaraku ki sing diidolake Raden Gatotkaca. Satriya-satriya ning negaraku ki sing dikeblat Prabu Anom Gatotkaca. Satriya ya nalindring pringgondani. Wah, satriya kok kaya pesawat. Ngruwis kocap mabur, abur-aburan, mungsuhe disamber kono, nyamber saka wetan, genti nyamber saka kulon. Elok tenan Semar. Kowe kok iso kedayoan Raden Gatotkaca ki piye to kowe? Entek ragat pira kowe ngundang Gatotkaca? Mboten samawi ragat wong niku cilik sing ngemong niku Semar kok sampean niku pripun? Sing cilik, kecilik sing ngemong kowe? Ah nggih. Wah, nganti dina dungkap aturku Semar. Karana senengku iso ketemu langsung karo Raden Gatotkaca. Njur sing mburi kuwi sapa? Mburine Raden Gatotkaca. Niku kakangne Ndara Gatotkaca niku Ndara Antareja. Raden Antareja, nggih. Nek ora pati kenal aku Semar. Raden Antareja kuwi anakane sapa? Putune sapa? Aku ora pati kenal. Niku putu Dewaning Mula, putranipun Dewi Nagagini. Niku Ndara Antareja. Ora kenal aku Semar. Pok jlentrehno tarik-tarik kaya ngopo aku ora roh. Lah nek sing wingking dhewe nika mburi dhewe kae sapa? Ket mau tak sangowi delogak-delogok delongan-delongop. Ketap-ketip sapa kuwi? Niku satriya ndugal kewarisan niku Ndara Antasena. Wo, genthone iki. Nggih. Wah, rumah saku dhisik iki tatone urung ana kok saiki wis tatonan barang. Ngarang satriya ndugal kewarisan nggih kajenge sak polah-polahe. Senggel apa piye? Lho. Urung-urung wis nantang gelut. Lho piye? Piye? Ngarani aku gentho ya kudu wani tanggung jawab. Coba. Ndara Antasena mengki riyen niki kula tak takon kalih sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Ngati-ati lho, Pak. Nggih. Kon ana bobol boro teng kanan, ndelalahe ratu iki ming arep gawe rusak kanan Karangga Dempel minggira.
Ora usah melu-melu tak idiake dadane. Modar ora kowe disumbari Ndara Antasena. Semar, wonten dawuh sinuwun. Aja kaget praptaku, aku arep ketemu karo kowe Semar. Nggih. Sing sepisan aku tetinjo tilik marang karaharjanmu, sak anak-anakmu ana ing Pedukuhan Karang Kadempel. Salajengipun Sabanjure aku arep matur apa wigatine Semar. Aku arep matur apa wigatine karo ngersamu. Aku arep njaluk senjata pitulung Semar. Blaka Suta aku tak njaluk senjata pitulung karo kowe. Gandeng kondange akeh nyebutake Semar kuwi pusaka sing bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Semar kuwi nadanta drajating Panakawan nanging angejawaning Sang Hyang Ismaya. Mula kang saka kuwi aku tak njaluk senjata pitulung karo kowe. Tulung ana negaraku ing Pagerwaja, ya negara ing Leleng Danu Semar. Lah negarane sampean negari Pagerwaja, ya negari ing Leleng Danu kenging napa? Ngerti ya Semar? Wah, bingung rasane ngatiku, kaya-kaya wis pepes bayu kang tapis, ora duweni pangarep-arep apa-apa meneh. Ya merga saka negaraku ing Pagerwaja ing Ketaman Pagebluk mongko suwene wis 3 warsa. Ya 3 taun. Bayangno Semar, bayangno pikiran. Negaraku ki mangsa ketiga suwene 3 sasi wae kawulane padha melet-melet merga larang sandang, larang pangan. 3 taun lho Semar, bayangno. 3 taun Ketaman Pagebluk mula nganti wujudanku dadi kuru kaya mangkene merga nggonku bingung menggalih kanane kawula ning praja negara ing Pagerwaja. Semar, gandeng kowe iki titah sing diibaratke pusaka isa kandha jimat isa ngucap, tak jaluk paringa dawuh karo aku Semar. Kepiye syarat seranane nggonku bakal maloyake praja negara ing Pagerwaja. Apa kowe kudu sowan ning negaraku, apa kowe mapan ning negaraku sawetara? Apa pancen kowe kudu ngemong karo Nalendra ing Pagerwaja ya Prabu Jaya Lengkara Semar. Paringa dawuh karo aku Semar. Nuwun sewu sinuwun. Kula kok kaget banget sareng midhanget pangandikanipun sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mendah. Ketaman Pagebluk nganti 3 taun niku coba kula mbayangke nek niku kedadosan teng Karang Kadempel. Ketaman Pagebluk 3 taun niku mun dontek kawula pun modar kabeh. Lah ning niku nganti 3 taun kok ya isih urip niku kula bingung Kula malah gumun kalih kanan praja negarane sampeyan sinuwun. Gage paringa dawuh, kepiye nggonku bakal mayuake praja negara ing Pagerwaja Semar. Ha nggih. Nuwun sewu lho sinuwun. Sak mangertos kula negara sing rusak utawa negara sing ayem niku padha mawon merga tok sumbering perkara arep negara niku tentrem, arep negara niku regejekan, arep negara niku Taman Pagebluk, arep negara niku ayem, mbah arep negara niku kanane kawulane morat-marit padha ora duweni panembah ana ngarsaning Gusti niku janjane kuncine namung setunggal. Kuncine mung siji. nggih. Maturo. Kuncine apa? Kunci L apa kunci Inggris? Ndagel. Aja ngono to, mreng nek dimatak-matake lho kowe. Senes kok kunci otomotif niku senes sinipun. Kuncine ming setunggal. Ratune utawa pengarepe utawa nalendrane. Cobi umpamane ngeten kemawon, wong sing padha pacak baris. Padha pacak baris renteng-renteng reruntungan sing mburi-mburi nika memburi mesti sing dinut sing arep dhewe. Nggih to? Ya. Sing dinut sing arep dhewe, nek sing arep dhewe menggok, sing mburi ya melu menggok. Nek sing arep dhewe ora menggok, sing mburi ya ora melu menggok, tetep lempeng nggone lumampah. Niku wong pacak baris. Lah, wonten salah sakwijining negari niku mengumpamane kaya wong dene sing padha pacak baris niku. Nek sing ngarep ya pengarepe niku tumindake sae, mesti memburi mengisore melu sae tumindake pakardine. Ning nek sing ngarep niku pun
puting jelarit ora karu-karuan kayata dene wong pacak baris sing arep dhewe sing dinut kamangka ning sing arep dhewe malah kluyuran peplayon. Lah niku sing arep ngetutke nggih bingung, ngetutke kok ngetutke wong peplayon. Lah mbok meneng kemawon, mendel kemawon, lingguh kemawon malah kepenak. Dadi sampean madeg nalindra teng pager waja niku mung kuncine ming wonten sampeyan. Nek sampean iso ngayomi, iso semulur ngayomi kawula sampeyan, sampean iso mimpin praja negara pager waja kanthi temata lahir lan batin, kawulane sampean mesti ya bakal tentrem. Kawulane sampean adoh saka regejekan, adoh saka rubeda durga mendak kala sirna, anane momat sinamatan daya dinayan. Yen pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa sak temah babar karya niku sing kudu sampeyan ngonceki niku banjur syarat-syaratane walyaning praja negaraku kepiye? Aku ngrungokke wejanganmu kok ning ati macel Semar. Semar, wonten dawuh nek kira-kira kowe ngemong kawula ning praja negaraku wae piye? Nek kira-kira kowe ngemong kawulaku, kowe ngemong karo aku, kowe dadi pamonge Prabu Jayalengkara piye? Nuwun sewu ayan kula kathah sinuwun. Ayanmu akeh piye? Ayanmu akeh tegese piye? Kowe iki ming kamula cilik, ming derajate kaceplik wong loro saudon telu saurupan, kok kewajibanmu akeh iki kewajiban sing piye? Kewajiban sing kaya ngopo aku tak krungu. Ha niki para rawuh niki dayoh kula niki niku mbutuhke tamba. Ndara Gatotkaca niku lara. Lara jiwa niku. Lara jiwa kuwi kok ya enek wong tuwa kok ya enek. Ndara Antareja niku mbutuhke tamba saking Semar. Niku lara boyok. Ndara Antareja niku pemuda jompo niku. Ndara Antasena niku mbutuhke obat. Obat apa? Obat abit. Ampun kula elekke nek dolan niku ampun teng Parangkusuma nggih kaya ngoten niku entuk-entukan. Ora mbabar wirang lho kowe. Antil neng kene lho. Nuwun sewu niki nyata sinuwun. Pramila nek sampeyan ajeng boyong kalih Semar paripaksa nuwun sewu, mboten saged kula pinanggani merga gawean kula tesih kathah sinuwun. Sinuwun Prabu Jayalengkara. Jaja montap lir kinentap. Tukaya sinipe netra kon sak ngondarande edemnya mangalon saka padanane rombaranang wadanane rombaranang yen sinapet mring sagedheng murup tahananira panus maring jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Semar kula wonten dawuh. Wah Semar kowe kok ora ngerti karo pitulungan. Kowe ora ngerti karo wong sing butuhke karo kowe Semar. Kudune yen to dayo sing padha tekan kene iki butuhke karo kowe. Kamangka enek sing luwih mbutuhke karo kowe, kudune kowe ngeboti karo sing luwih mbutuhke karo kowe. Aku luwih mbutuhke karo kowe. Kawulane negaraku padha melet-melet. Semar, tak takon coba. Raden Gatotkaca ki lara pirang wene, rak ming lagi pirang dina? Raden Antasena ki ya ming lagi pirang dina. Lah kok kowe ngeboti karo sing larane lagi wae urung suwe. Bayangno sawangen kawulane Prabu Jayalengkara. Sawangen Semar. Wis 3 taun ketaman Pagebluk ki arep dadi apa? Apa negaraku arep kelakon dadi bleduk mangampak-ampak? Apa kelakon negaraku bakal lebur tumpes tanpa sisa? Semar. Semarno. Kowe kok ora mikir karo kanane para kawulaku. Nek ngono tak pesthekne Semar. Kondangmu ki ming ngaya wara, teges kondangmu ki ora tumus karo kasunyatane.
Jare kowe iki nindakake dharma tetulung marang sapada-pada. Aku ki titahe Gusti njaluk tulung karo kowe Semar. Lah kok ora mbok tulungi ora mbok ewangi nek ngono tak pestheke ming Ngayawara Semar. Semar. Ning alam donya ki perkara palsu, perkara sing Ngayawara ki kudu dibrasta. Perkara sing mung ora ana nyatane kudu disingkirake. Semar, titenana, pesthekno. Karangka dempel bakal tak jor-jor tak biuki batang sayuta dadekke bumi angus Semar. Tak rungokke ket mau lagi wae teko kok unine wis atos. Nek ora tak waneni ora bakal iso tentrem kanan karang kadempel. Panakawan Bagong maju sajak ora trima. Ora trima wae. Coba bayangno. Eneng dayah teko mongko dayah iki Priagung. Priagung sing pancen mbok pundi-pundi, Priagung sing pancen mbok sugata kanthi pasugatan sing prayoga kanthi pasugatan sing becik. Ning kono kuwi Priagung sing rawuh ning negaramu, tok pundi-pundi tok ajeni, tok hormati, tok sembah-sembah. Ning wong sing tok sembah-sembah ki ora ngerti karo olehmu nyembah, ora ngerti karo olehmu kowe nyugata prayoga ning sing rawuh ning negaramu, malah ngelek-elek negaramu. Bayangno, Mas. Bayangno, kowe ndek pikiran apa ora? Kowe ndek bayangan apa ora? Sing dienggo mbayangke ki utek. Lah kowe ndek utek apa ora? Nek ora ndek utek ya wis berarti ora iso mbayangke kowe. Bayangno wis. Kowe ketekan Priagung, kowe ketekan Nalindra sing derajate luwih dhuwur saka sampeyan, ngelek-elek negarane sampeyan. Mongko Nalindra sing rawuh ning negarane sampeyan kuwi sampeyan ajeni, sampeyan bekteni, sampeyan kaosi. Kaosi kok. Kaosi. Aosi kok kaosi. Lah ya kowe piye perasaanmu piye? Hah? Ora iso wangsulan kowe. Oh, ngono kok. Kena mental mungsuh Bagong. Perasaanmu piye nek wong sing elek-elek negaramu? Nek wong sing ngancem karo sampean, mesti sampean runtik. Ah wong sampean ki sing ndek omah cara-carane nampa dayah ki tamu kudune ngajeni karo sing ndek omah. Lah kok tamune sak geleme dhewe, tamune jelalatan pating pencilak pecicilan. Sampean sing ndek omah rak ya runtik to, ha? Ora iso mene wangsulan wong ora ndek omah sampean. Ayo. Blakasutta mawon sinuwun Prabu Jayalengkara. Kowe arep ngomong apa? Pancen sengaja ora tak wangsuli, cangkemmu kowe ngucap Ngayawara karo Prabu Jayalengkara. Ya ora tak wangsuli ora masalah. Penting teng mriki niki nuwun sewu. Tembunge sampeyan cetha, tembunge sampeyan arep mboyong karo bapak niku cetha. Nek sampeyan niku semaure kali bapak gelem ngenteni, sagung ngenteni, ya Semar ora apa-apa, Semar ora apa-apa. Tak enteni sak rampunge kewajibanmu, tak rampunge sak enteke gaweanmu ora apa-apa. Sing penting kowe sowan ning praja negaraku ing Pagerwaja, maloyake kahanan negaraku. Ngoten men penak kok. Dadak Semar kowe ora manut karo aku tak bumi angus karang kadempel. Oh, nek ngono kuwi urusane karo komandane, Mas. Sauni-unine sampean, ha. Ayo arep piye? Kelek ambune kok batang. Ora kuat tak minger wae Bagong wis kono terusno rembuke. Ayo, aku ora wedi nek mungsuh dapuramu. Ming derajate ngaceplik ora ndone kadegayan. Sing ngomong sapa? Ha? Sing ngomong sapa nek Bagong ora ndek kadegayan? Sing ngomong sapa nek Bagong ora ndek kadegayan? Menungso ora tatanan. Bagong, piye Mas? Cetha wis dadi palange Prabu Jayalengkara, nggon arep mboyong karo bapakmu. Lho, aku ki anake. Aku ki ndek wewenang e. Tumrap bapakku aku ki ndek wewenang. Aku ndek wewenang marba asesa. Kira-kira bapak ki iso tak prenggake
supayane manut karo kowe apa ora? Lah nek bapak ora manut ya wis sak karepe sing arep tembungi. Kepiye ta kowe iki? Mertamu kok ora ngerti subasita, mertamu ora ngerti tata krama. Ngene ya Mas, ning tanah Jawa ki beda karo ning tanah seberang. Ning tanah Jawa ki beda karo kanane negaramu. Ning tanah Jawa ki hukume wong nyilih disili, nek tembung nyilih ora disili, ya wis aja meksa paripaksa kowe golek silian liyane. Nek kowe takon ora disauri ning tanah Jawa ya wis aja bolak-balik takon. Mundak mengko ndadake perkara sing ora prayoga. Iki ning tanah Jawa aja to padake ning kutha Mas, melek matamu kowe. Demripat ora digunakake, bedakno kanan negaramu karo kanan negarane wong. Nek kaya ngono kuwi lara atiku. Anggepe mertamu ora ndek subasita, mertamu ora ndek anu nyon sewu, Ndara Gatotkaca peningale dijaga. Niki dereng rampung, laseme dereng muni, mati jeneng aku. Lho piye kae? Wis salah paham, Gong. Salah paham pripun? Aku rak ngelekke Kakang Gatotkaca kon melek to mripate. Heeh. Kula elekke ampun turu wong dereng limbukan. Ha iya. Ndara Gatotkaca kok malah sare. Lah kula elekke kok malah mati dening aku. Ratu dicandak sirahe sebelake njoben. Wah. Pripun nika wau? Ah ya wis kaya ngono kuwi wis ora apa-apa, wis sak-sake kok. Pancen watak wantune wong turu ki kaya ngono kuwi. Bagong piye kae kanane? Menengo wae kok susule Kakang Gatotkaca. Dadi gerujukan geguyon dadi tangisan kanane. Nyadong dawuh Rama, nyadong dawuh Pak. Tak rungokke saka njaba kok geger kayake Bagong bengok-bengok. Heeh, Tru, aku bengok-bengok aku. Ngopo e, Gong? Masalahe apa, perkarane apa? Ora kedayoan ratu sugih ali-aline kiwa tengen dinggone kabeh drijine. Ning tata kramane ra gablek. Ora gablek apa? Ora duwe. Bapak kok dionekke. Kaya janji rat gelem tak boyongne negaraku aja takon dosa, karang kademplak bumi angus. Padakan kene iki sing bocah putra daerah Karang Kadempel. Ngerti bumi Wutageti arep dirusuhi kok ming meneng wae. Ya gak iso. Piye kon iku? Wah, ya sik kowe iki kewanen. Ora kewanen, Truk. Aku ki mbelane bumi Wutagetiku. Kowe ora trima senggel ya karo aku kene. Weh.
Aku ki mengelekke karo kowe. Oh, aku kira kleru, aku kira luput, ora lali kok tak elingke sing anu semangke anak pateni sisan malah. Lho. Ora kena ngono lho, Gong. Ora kena ngono apa. Wis aja do padu. Ora padu. Ngapa kowe gerangane ya arep mani? Aku ki misah karo kowe kok malah aku sisan arep to ajar. Sampeyan ku ya ngono kok, Pak. Ngopo? Dibelani ra ngerti wong belani. Padakan aku ki mbelani sampeyan ngene iki ben sampeyan aja ngasih diboyong ratu kae mergo aku ngerti kae mesti ratu licik kongkonane Kurawa paling no kae. Aja sok ngarani sing ora-ora. Wong ki kayake bengi iki ra metu Kurawa kok kowe iki sok kaya ngono. Ayo ditokke men kepenak. Wantil mocar kowe. Senengane kok ora. Nyadong dawuh ra Mas Semar, nyadong dawuh Pak. Nyadong dawuh Pak. Sing prayitna ngati-ati. Cetha wis arep kelakon sing dadi panjangane Semar aku arep bangun desa. Nggih. Iki kelebu pacoban lho Tole. Tak jaluk supayane kowe jaganen kanan karang kadempel aja ngasi. Kahanane mengko ngembet karo kawula sing ora mangerteni kentang timpuling lelakon pojok plereting kanan tumuli malah kesempyoke ngaradan aja ngasi. Ngono ya Tole. Ngestaken dawuh Pak, ngestaken dawuh. Heeh Pak, ngestake dawuh babe hutan. Kae ndaramu kae sing padha temandang ngundurke ratu kae. Wangono aja mung meneng wae. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Ngestake dawuh Pak. Bubarno kang padha sebo ora ning sing sebo kan bubarke bubar dhewe-dhewe wae nek wis ngono bubar dhewe-dhewe wae Tole. Sindane do kemulan.